Ing jaman semono, ana kraton kang diarani Minangkara. Kaloro pangeran kembar iku padha rebutan tahta supaya bisa dadi raja anyar. Pangeran Kani pinter banget ing kampiminane, dene Pangeran Yodo minangka males sing seneng kaluhurane minangka bangsawan. Yodo pengen ngalahake Kani. Dheweke golek trabasan kanthi goleki watu pangarep-marep sing diarani watu angke. Dheweke uga nindakake ritual kanggo mlebu ing jagat roh kanthi ora sengaja. Tujuane ya iku kanggo buka portal menyang jagat donya gaib lan bebasake menyang jagat manungsa. Para lembut gawa karusakan lan ngancam kanten terman ing jagat manungsa. Masyarakat padha sengit marang keluarga kraton amarga kasalahane. Kabeh abdi kraton dikuasai lan kraton Minangkara alon-alon kanthi dihancurake. Satu setahun sabunjure ing pinggir kraton ana sesepuh guru sing jenenge Datu. Kang bisa ngajarake perang karo bocah-bocah nom-noman sing ditulungi saka kutha. Para bocah nom iku ya iku Akai putune Datu, Ali kan pinter tarung sing bisa dipercaya lan Kirai. Bocah nom wasis kang diangkat dadi keluarga. Akai lan Ali nuduhake kawasesane kang kawentar nanging Kirai duwe kekuatan sing beda. Saengga dheweke mesti unggul nalika latihan utawa gegladen. Ing sawijining dino, Kirai bisa buka kemampuane kanggo gelut kanthi sihir. Mburi menawa dheweke iso siap, Datu mretelake menawa Kirai minangka keturunan kaluwarga ingkang mulya sing isih urip. Datu nyelametake lan ndelikake Kirai lan ngurus dheweke dadi pejuang sing diprediksi bakal ngasilake jagat kasebut menyang negara sang sak durunge. Dheweke banjur ngutus Kirai, Ali lan Akai kanggo nglaksanake misi golek watu angkek kasebut. Watu angkek didelikake ing guwa ing jagat lelembut lan butuhake telung kunci kanggo jupuke. Wong telu kasebut mlebu ing jagat lelembut lan miwiti golek telung kunci sing kudu dipikolehi sajurene 24 jam. Kunci pisanan didelekake dening telung piranti empuk iwak sing bisa nggawe ilusi. Senajan kapepet ing ilusi nanging kanthi kempiteran anggawe nyetel daya sihir lan gelut kanthi cepet, dheweke bisa metu saka ilusi lan entuk kunci pisanan. Kunci sing nomor loro adoh ing tengah segara. Mula wong telu mau njaluk tulung marang lelembut sing duweni prau. Sawise ing sawijining pulau dheweke ditemoni karo kapal saka kang duwe kunci nomor loro sing manggon ing dasar laut. Sawise tekan, dheweke kudu gelut ing papan kono kanggo mbuktekake yen kunci kasebut pantes. Kabeh gelut nglawan Yuyu sing empuk jenenge Yuyu Kangkang. Pungkasane dheweke sukses lan entuk kunci nomor loro lan ngajak dheweke menyang wates tlatah kunci telu. Kunci sing nomor telu ana ing sisih dhuwur Gunung Suci. Telu mau tekan pucuk lan nemokake yen kunci didelekake nganggo segel. Amarga ramuan Akai, dheweke bisa mbuka lan lelembut raksasa metu saka lemah. Jenenge ya iku Buta Ijo. Minangka lelembut sing duwe niat metu saka jagat manungsa, Kirai menggunakake tenung sihir kanggo mbantu Akai lan Ali. Banjur ngancurake lelembut lan jupuk kunci kaping telu saka awake. Nanging nalika srengenge wiwit angslup, dheweke ngrasa kesel banget banjur lunga menyang Gua Angke. Nalika semono warak ngendhog, dewa para lelembut matok lan gawa menyang Gua Angke. Warak ngendhog sing bisa ndeleng sakabehane jagat lelembut lan uga wong telu kasebut, dheweke bisa ndeleng yen Kirai kang pantas entuk watu pangarep-arep. Nalika tekan kono, Kirai migunakake watu pangarep-arep kanggo narik kabeh lelembut saka jagat manungsa. Pancur jagat dunia ditutup, minangka tondo syukur, warak ngendok menehi kunci permoto kasebut marang Kirai, supaya dhewe elan kaca-kancane bisa metu mlebu saka dunia lelembut. Sawise iku dhewe bali menyang dunia manungsa. Kanti nyambut kawiwitinan sing anyar kanti kantun terman saban jure.